Wah, salah. Iya. Weh, orangnya HE nih, HE lo bocah ki. Sehat ya, Dek? Alhamdulillah, Pak. Radange wis mari apa durung? Nggih. Dereng patek, Pak. Dereng patek? Nggih. Patek iya apa to, Nduk? Patek niku pati. Oh, dereng pati ya. Nggih. Oh, alah, kok lugatmu teh apik men iki omah mundi to, Nduk? Kula Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo. Heeh. Pak asmane sapa? Pak Wiji, Pak. Pak Wiji, ibuke? Bu Wati, Pak. Saiki sekolahe nondi? Ting SMKI, Pak. SMKI kelas piro? Nembe kelas tunggal, Pak. Heeh. Jurusan? Karawitan. Wis diajari apa? Gending apa? Puspa Giwang. Puspa Giwang. Nggih. Pelok? Pelok barang. Nah, iya. Apa neh? Ngendang bisa ngendang apa? Ngendang tese anu. Napa? Anu ya apa? Wis SMA lek omong aja ngangge ana anu. Gangsaran sampun lulus. Oh, lulus. Terus apa neh? Lancaran. Lancaran. Irama tanggung, irama lancar, irama dados. Dados ora ati basak ki, irama dadi ngono wae. Irama dadi. Heeh, wis iso ngendangi. Insyaallah. Heeh, wingi sampean latihan nang ndopo aku yang ngrungokne. Tinang bubek. Buk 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 ngapik nih nge elak gue dijajal ya oke manyar saya tak gendiki nge nah iya gue dijajal apa-apa apik no lancar sukses kaya ngono gue dijajal apa saiki ya pinain dek jajal dek dang iya jajal dang kono nengini Pak Heru kono iya iya apa-apa sing tetek lancaran ki ora gampang lho wong. Pedalangan iki akeh perkara lancaran akhire miyos iki akeh kok. Ha iya, mergo ning tanggung ning dadi ya angel. Heeh. Jal yo coba kaya apa? Ayo. Winong arepe demung apa piye? Eh. Ayo, milih apa? Milih demung apa milih gender apa milih bonang? Nong, Winong. Eh? Eh? Mu rawani. Heeh. Oh yo. Yo coba kaya apa gunange ayo nggih Mas ngene no tenong ne dungda dung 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 ngono kuwi no ayo ndak kula grogi ah rasa grogi rasa grogi ngono yo sing tetek wae ora apa-apa ora nek sing ngukum kowe ora adep-adepan no. Eh? Oh, alah. Ngono ae diomongne lho ora. Ayo, baleni, baleni, yo, ayo. Orangnya hak ini, wah eh lo bocah kira. Lah kowe hak eh kuwi lo marai salah iki ora. Langsung suwe ngenteni gong lu ning kok. Mas iki. Suwo Mas. Trang tak tung. Ah. Ya elok. Wah, jan wis rene-rene-rene nduk. Lho ngono kuwi.